sekitar. Ya Allah, Zong piye iki piye tentukan mana ya Allah. Bro. Apa, Bro? Apa dolanan apa? Chip, Bro. Chip. Heeh. Yang ini saya ngechip. 10B, acur kabeh los. Wah iki bingung Los kabeh sama mae. Lah piye to, Bro? Mbok dibagi dana kenakalane sak titik ngono lho. Wah. Canom saiki wis ora usum ngechip. Nah, terus piye? Iki lho, binomot modal besar, untung besar. Nah, modalnya sak piro? Loh, ya lumayan, Bro. Untungnya kan akeh, tapi awakmu kok cepet sugih. Timbangan manung ngene iki 50.000 modalnya entek terus. Enak iki binomot cepet sugih. Aku ae wingi lagi tuku sepeda. Anyar. Nah, koncone diulangi. Ya, engko tak ulangi, tapi awakmu kudu top up dhisik. Lah, iku masalah dana kekurangan iki, Bro. Minimal 5 juta. Iki njaluk mae iki mestinan. Lho ya iso, makmu kan tukang ngutangi duit. Duitnya kan akeh. Masuk iku. Jaluk sik. Siap. Ya. Iku makmu kan ubah-ubah jaluk ya mesti dikeki. Iya masuk iki. Wes, dan Yang ini iki nek tukang laundry makan gaji buta. Gak tahu dibayar. Ini iki gak gelangku langsung muangkak kabeh. Ngisin-ngisini wong nek tip dal arisan. Ganteng dhewe anakmu lho. Halah awakmu iku modus mesti ana karepe. Bodine sampean lho, Mak. Suwe mok. Mok ora bojone bapakku tak rabi sampean dhewe, Mak. Dapuranmu cong-cong. Mak, iki anakmu iki lho, ate sukses, Mak. Mbok dibantu ngene lho, Mak. Saiki ae lho. Lah piye, mak iki ora ndek dhuwit. Dibantu saiki to, Mak. Yo nek gelem iku paranono tronton. Nang ndi mau mae, Mak? Nang ngene warunge Pak Udin, biasane ngopi nak kono. Oh, siap, Pak. Siap. Ndek utang ket londo durung nyerang sampe saiki rong Lah bayar. kok duwe kaya ngono to, Mak? Mak wong kok. Segagi nang dicukup. Siap, Mak. Iku sak mamel, Cong. Wis los, Mak, gawe masa depan. Aku arepmu. Saya, Mak, saya. Nyerah aku coba to, Mak. Ya, Mak. Bangke bari bocor ya wah. Gas ae, demi masa depan. Lapo? Lek, angin lek ae. Wes, Piye to lele anginmu iku lho, delok. Ora kena iku. Piye iku? Waduh, lu wis ora apa bangku. lah piye? Mosok bangku dipangan gak sisan gule sisan dipangan. Ini lho, Mas. Ini lho. Bayar tapi. Ini lho, Lek, tak kandhani yo. Aku iku ate narik utang ngene tronton. Aku tak bayari 5.000 to. Lho. Terus piye iki? Wis to, aman. Wis aman.
ndasmu. Wis to aman ngono ya. Oke, kita balik ya. Oke. Duh, enak ya urip iki ya Allah. Iya. Mangga enak ya udah sambat itu tonton. Jauh enak John. Kalau Anda bisa menjawab pertanyaan dari saya. Berani gak? Berani no. Oke. Iya. Pertanyaan pertama. Misale aku nek nyudun ku nak mene yo. Piye carane aku iso turu? Loh, gampang. Yo ngiwo, nek gak ngono madhep nengen to. Oh, salah besar. Aku salah. Nyerah ora no? Ya wis nyerah wis. Jawabane sing penting kudu merem mripate. Nek kamar gak iso turu. Iya ora? Yo, masuk. Gentenan saya gentenan yo. Piye, Gentenan. piye? Di sendi, ndok, ambek pite. Oh, jelas dhisik pitik, ra mungkin dok. Iya ora? Salah. Ayo. Hasilnya Dhisik sing duwe pitik. dah nambah salah. Nyerah to ora? Nyerah, ampun. Nah, yo dhisik ndok to. Loh, Wong aku ngomong emang dhisik ndok sik kok lagi pite. oh iya sendok sik baru pitik. Ah, iya. Bener. Apa ton? Ayo melu aku. Nanti. Mundo manuk tersing. Yang penting cuan. Ya wes, tapi manuk tersing manuk opo? Ah, kau ngero. Ngeter ngising. Met. Sekarang ku tonton, nek kono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh, bakule nang jero. Apa mrene? Boni tronton. Lah apa mau gelek tronton? Lah diutang makku ya wong iki. Ya wes. Kene sik. Tronton. Sik gelek wingko. Tak celokane yo. Oh siap. Sampean ndang pesen-pesen sik bakule iki yo. Siap. Oke? Kene sik yo. Oh iya siap. Yo. Ton. Sik. Yo cepet. Apa to? Terus ndek awakmu. Sopo? Ngomongin tengah ke utang. Heh. Tapi santai. Wongi nek kono iku macak jaketan kulit, sepatunan kulit, kacamataan desinan. Ya Allah, iya, Yo. Con. Tapi gak apa-apa, santai. Yo, Aku ora ono duit. wis gampang. Iya. Bisa diatur. Ide bener duit. Oke, saya punya ide. Lah, Oke. mantap. Oke. Sip. Ayo, Sip. berangkat. Berangkat. Yo. Lah iki to sing tronton iki. Nggih, Mas. Monggo. Duwe makku nondi. Nggih. Sudah saya siapkan tuwenang. Sekarang minum dulu. Minum. Lek, gawe no sing Joshua. spesial Joshua, iku. Joshua. Spesial. Joshua. Wah. Ih, gorengane mau. Yo iki pasi to. Oh, nggih. Kula iki pasti. Saking pundi, Mas? Niki lho griya kula. Oh, nggih. Gorengan. Moga. Niki spesial ya? Ya to yo. Spesial. Spesial iki. Gedang goreng Rojo Fir'aun. Rojo Fir'aun. Ayo, sampe jajal. Wah, monggo. Enak. Monggo disekatakan. Lek, gak ono sing menu spesial mana, Lek? Mano. Es rinco lho, ora apa-apa. Murah badinan. Demakku. Wis monggo. Apa Edin? Monggo di sketsakan iki. Sprit lho, pi. Dicekel iku lho, Pak. Oh, monggo. Tunjuk. Ayo dibuka lho. Bukan. Piye, bakul. Eh, Nah, ngono to. Monggo. Endi, Lek? Eti. Bayari ya iki yo, bayari ya kok. Monggo tak bayari los, Mas. Ih, Ngerti. iki. Tinggal tempe ya, Mas. Ya boleh. Kok ngono Lek. Ngawur Lek di. Monggo Lek. Saman tangan sik iki. Tak los tak bayari. Los. Temennya iki yo. Iya, monggo. Monggo. Lek, masih. Aku tak njupuk banyu nang dhuwur karo njupuk duit ATM. Ojo lali balik. Oke, siap. Sing tenang, Yo, ini nek aja ini yo. yo. Ajar no ki. Yo, Sing tenang. Tak dhisik yo. Iya. Santai.
bayar bosku. Aku mulai. Ya Lidin ya. Ayo Jon, mulai Jon. Dhisik Lidin. Peru. Kapian yo. Oh yo iki. Ayo. Kontak. Kaki cepetan. Ayo. Ayo. Kopiku sampai garing. Sampai jam piro wong iku ora balik-balik. Jam piro lek, Di? Lah wis 2 jam kok ora bali-bali. Nah iki terus piye iki? Piye apane? Iki totalane sakmene kae sapa sing bayar? Lah ya ora aku mau ditraktir Lah aku. terus sapa sing bayar untuk sakmene kae? Aku mau ditraktir. Oh. Aku